Kementerian Kebudayaan. Oh ngono. Wah, aku mau mengajukan diri dinggo pagelaran wayang iki lan ndelalah. Ndelalah kula menika tepung nglawan pepundhene Pak Jamrut, Pak Adi kuwi iki saking Boyolali. Terus adalah di ACC no. Oh di ACC. Di ACC pada tanggal 15 November. Coba bayang no. Saiki nek tanpa sabiyantune kanca-kancaku tanpa gumregute para bapak-bapak lan ibu-ibu warga Sarigunan tangeh lamun bisa nggelar wayang kulit lho. Coba. Mong wektu 10 dina. 10 dina iki iso nggelar wayang kulit dan ternyata bisa sukses dan lancar. Allahumma amin. Tepuk tangan sekali lagi kagem para warga masyarakat ing Sarigunan. Dan iki jane memperingati apa mak? Iki memperingati Hari Wayang Nasional. Hari Wayang Nasional kuwi ditetapake pada tanggal 7 November 2018. 2018. Jan pokoknya matur suwun kelawan kanca-kancaku kabeh tim Ki Gading Panjalu. Wah, dan sangat luar biasa ing ngatasi 10 dina iso nggelar wayang ya mak. Gelar wayang komplit son. Wayang gamelan pengrawit ibu-ibu Waranggana Pesinden yang sangat cantik-cantik. Ayo mak. Wah, Jan. Iki ya uga ana bintang tamu. Dadi awak dhewe ora dhewe. Ora dhewe mak. Lah kok jam ya ini wis limbukan. Mergo ngene, Nduk. Ora kok kepiye-piye mergo iki ki dalan kedua kabupaten. Jadi mengko bare rodok gasik soalnya mengko kene iki isih dinggo perjalanan nggo kerja, carane nggo lewat wong kerja. Dadi engko bare rodok gasik. Mathuk ora, Cok? Lah, angger bare rodok gasik kok. Iya. Karene kanca-kancaku pengrawit iki siji warak. Loro kok mulih dhisik wijan. Wah, senenge ora karu-karuan. Dok limbo apa mak? Kanggo miak spinning swasana ya. Nah, iki ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala dan Sinden Cilik Legit. Neng tak jaluk Mas Gareng takon tindak wonten ing pepanggenan sik. Engko bar iki bar Mas Gareng lagi dik legit ya. Yuk kagem menghormati Mas Gareng Tralala. Mingga wonten ing pepanggungan langsung diperaunke, Cok. Yo. Yo. Yo.